Sang gitar jata aku, ratu neng kalawan pangraksaning Indonesia. Sintena ikang kumira, aku tanpa bisa lumrah aneng dasaring samudra. Sira angu dohi pasir ikang luwe alit. Kawigaten, pro pranaya ikan lan ingaranan ahayu. Ibening Nusantara, ilang ring agrubing pasang. Atuhu! Para nora wruha tak engko walesanku anggirangi warsakala. Rika mangkir sira bakal wruha.